Senajan ireng ning tetep manis. Bojomu ning ndi, Bu? Ibu. Eneng apa? Aku ki lagi mumet. Ngerti ora? Mumet. Iya. Iki lho. Sok minggu iki kan arisan. Tak hitung ket mau ki gak temu jumlahe piro. Mumet aku ngantian. Iki lho. Kentangi 50. Lombok 50, daging 100, brambang bawang tomat ayam 50. Alah mbok piro jumlah iki? Lah lemu ngitung iki kleru. Ini tak wae contoh, 50 tambah 50 tok iso 70. Kene lho tak warai. Iki nah. Iki duit 50, ya kan? Tambah 50, 100. Kurang apa iki? Daginge 100. Daging 100. Wes. Brambang bawang tomat 50. 50. 100. Nah, tambah iki wis rampung. Ayame 50. Kuwi contone ngono kuwi, kayak total iki 300. Carane kuwi nek dijumlah kabeh kok ora 50 tambah 50 70 iki kok ngendi hitungane kuwi. Piye iki? Nah, iki wis temu jumlahe. Maksudku iki nih lho Pak rung temu. Ya wis ya tak belanja sik. Ya wis. Digone ndi?